enten ustate, mboten enten gurune sedanten sami tujuan jamaah niki mung kepingin diakui sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Sampingipun kula niki jenengan mboten semerap. Sinten niki Pak Soni anggota Makmil TNI Surabaya lah niki sing gadah pengadilan. Alhamdulillahirabbil alamin niki ibarate Pak Prabowo sing nomor kali niki. Nggih. Akhirnya nggih kathah ujiane sampai kados ngoten-ngoten menika nggih tapi mboten napa-napa dilampahi dengan sabar. Alhamdulillah kembali lagi kepada dinasnya di Surabaya. Nggih Pak Soni nggih. Nah niku kalian kula napa Pak Soni niki? Nggih kanca, nggih tangga, nggih derek, nggih sak sedantene menika, terutama derek seiman. Lah niku Pak Soni niki nggih ujiane berat. Mboten sami kalih kula, beda kalian kula. Tiang TNI saged sabar kados ngeten iki. Wallahu alam shawab, kula mboten mampu tiru-tiru. Tapi selama perjuangane Pak Soni niki pados ilmu hak kebenaranipun Allah termasuk sering sowanten makame Romo Yai Hamid Pasuruan Waliyuwon niki. Mergo Pak Soni niki kelahiran Pasuruan. Dados waktu nika nggih ten pundi-pundi. Dari ujung timur nggih Pak sampai ujung barat niku Pak Soni. Dari makam sana makam sini dari ulama wali-wali Allah pribumi pun di sowani sedanten lek kula mboten tau teng pundi-pundi mboten mampu ten Pak Soni niki. Tapi alhamdulillah kula kalian Pak Soni niki tentang keimanan nggih beda. Tebih kula mungkin kalian Pak Soni niki, tapi alhamdulillah kula diparingi semerap walaupun Pak Soni niki mboten sanjang diuji datang Allah. Lah niku intine sedanten menika kuncine teng selawat. Sehingga Pak Soni ini diuji melalui makanan nasi. Setiap nasi ada batu kerikilnya gitu nggih. Wonten watuke alit kerikile satu butir nasi ada satu butir kerikil yang berwarna hitam. Nah niku lek Pak Soni dipilihi alon-alon setunggal-setunggal kalian sholawat dienggiraken watune. Mengko lek mboten enten krikile niku wau ditedha teng Pak Soni. Mari ngoten nggih ngoten niku. Kalian sholawat jenengan ingat-ingat niku. Kunci sedanten niku selawat termasuk jenengan nedha-nedha ten mriki. Ten mriki mboten sami lek ten Jawi mriku nedha sampun wong lama ono ceramah mangan saenake dhewe mboten. Panjenengan kalian sholawat mangke Islam sekujur tubuhipun panjenengan lekat di dalam diri dengan kuncinya sholawat boten enten wirid-wirid lintune nopo malih enten sun mata ajiku nyasar kabeh sakno putrah-putripun panjenengan pun semerap. Dek melalui sun mata ajiku niku kathah maceme kata napa nih Mas Baik? Kata ujiane lan perlu tumbal terus atas panjenengan sholawat mawon Allah niku ingkang engket. Moko kita imani berapa tahun yang lalu kalian Pak Soni niki nggih ngoten mung sholawat sing diimani enten uji-ujian lintune nggih niku kendhae Allah enten tapi pun usah diceritakaken mangke sampean malah wedi malah kuwasara ilmu iku anu niki mboten ilmu lek sholawat niku. Lek sholawat niku pun dados akan makanan sehari-hari ibarate. Nah niku nggih, Pak Soni niku nggih ngoten, enten sekule, enten batuke dianggiraken maka menika kula terangaken niku wau. Kesabaranipun insyaallah mentok lek kula dereng. Mongko kula kali Pak Soni niki beda griyoe. Pak Soni Gang 5. Nggih, Pak. Gang 5 lek kula gang kali. Lah niku beda rumah tapi diuji dateng Allah sami. Kula nggih ngoten, kula tiyang mboten sabar, ancene kula niki dasaripun sifat kula arogan,
semerap sedanten tiang-tiang terutama Pak Usman. Nggih waos nggih. Mulai sekolah semerap niku pun. Niku nggih diuji kula. Satu butir ada kerikil yang warna hitam. Niku krana kula mboten sabar kula muring-muring teng tiyang sepak kula kali. Lho Bu, sampean iku ya apa lek mususi? Sampeyan ku ya apa lek adang iki sego kok kaya ngene lho. Ditingali ibu kula mboten wonten. Apa-apane suruh ana krikile. Tokonae rabeng karo ngoten. Mboten semerap ilmune, mboten enten gurune. Kula nglampahi kiambok niku. Kula pandengi terus masih solawati mboten ical niku pun kehendak Allah nguji dateng umat-umate Kanjeng Nabi sing belajar datang keimanan datang Allah. Niku kula sabar buktipun kula sabar kula tedaten sak kerikil-kerikile. Niki ya Allah lek kendhakipun panjenengan kula tedha mboten ngaruh dados lan sakite kula tedha. Nggih niki kula rada keras anjene. Asale nggih kula mulai lahir enten jiwa arogane. Mboten saged kula tiru-tiru kalian Pak Soni walaupun mboten cerita ten kula lek diuji datang Allah ngoten. Rada disembunyikan balik ya. Niku beda lek kali kula blong-blongan mawon sampai kados ngeten iki tapi alhamdulillah napa sing ilmu menika disengit-sengitaken enten sing nyengitaken kitab-kitabipun pribumi waliyuwa wadatul wujud menika alhamdulillah sakniki terbongkar bahwa ilmu ini tidak menyesatkan tidak ilmu Allah boten ilmu turunan. Lek singen kepireng jenengan ilmu niki lek gak ana nasabe ulama, lek gak ana nasabe kiai, nasabe waliullah, lek gak ana darahe Rasulullah, makome Rasulullah gak iso. Terus sinten? Kula mboten enten darah-daran sing kula sebut niku wau. Tapi kula imani sholawat niku wau sampai kula diparingi kados ngeten iki. Kathah sing mboten percados, kathah sing ningali kula sing singen-singen menika nggih mboten napa-napa. Tapi alhamdulillah selama berapa tahun niki kula sampai akan datang panjenengan nggih pun ngalami ngrasakaken kholqiyam dikono kok ambek dikono kok beda. Nggih. Saiki ibadahku wis gak kepingin kepethuk Allah maneh. Allah iku makhluk ternyata akhirnya berkembang ten panjenengan ngelampahi kehidupan sehari-hari pun mboten bingung sing kados singen-singen menika termasuk bab keimanan iki nggih tapi niku wau kula contohaken dateng Pak Soni sing diuji enten malih sing lebih beratan malih krana Pak Soni tiyang TNI dadi nggih diuji dengan kemampuannya. Ngoten niku Allah ingkang sanjang lek sampean kalih kula kan sanes sinten-sinten ringan-ringan mawon ngoten nggih. Nah niku wau intine perjalananipun Pak Soni mencari hak kebenaranipun Allah salah satunggale ingkang kula critakaken niku wau. Menawi enten sing ditanglaken napa mboten enten. Nggih cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.